Om Swastiastu. Mireng mangkin belajar alus-alus anggo sadina. Awak alusipun anggo. Oh alusipun prarai. Sirah alusipun Prabu. Bo alusipun mamut. Lidat alusipun lelato. Alusipun Sirat Nayo. Lumato alusipun ringreng. Atau alusipun penyingakan. Kuping alusipun karno. Pipi alusipun pengarasan. Jungu alusipun niro. Kumis alusipun Crawis. Bibir alusipun lambe. Layah alusipun lidah utawi ilat. Iset alusipun lati. Gigi alusipun tu. Dade alusipun lelentek. Jenggot alusipun rawe. Bawang alusipun kantong. Pala alusipun bahu. Lengan alusipun kana. Lima alusipun tangan. Telapak limo alusipun karatalo. Siku alusipun kono. Dirijen lima alusipun racikan. Ina lima alusipun gusto. 7 alusipun tariji. Kacengan alusipun calilingan. Kuku alusipun ako. Sipa alusipun kapitan. Tangka alusipun dado. Basang alusipun waduk. Bangkiang alusipun madyo. Tao alusipun kuku. Dot alusipun jejengku.